utusaning Prabu Jara Sandhamburi saka negara Giribajra iku nalendreng Batasari Mbak jejuluk Prabu Hamsa lan Dimbaka. Limpe pangeran tepiak dadah merah putungi kamu data apa weh. Goro kali gede ilang kedunge pasar ilang kumandange wong lanang ilang kaprawirane wong wadon ilang kebagusane amarga padha seneng ngumbar marang nafsune. Brahmana ilang tampane basantan kono pinercaya pandhita kaanggep ngayawara ora mokal gara-gara saya nekat rina wengi krungu sesambat. Jalaran akeh wong keserangkat ngendi-endi kebak maksiat isine jagat sasat kiamat. Goro-goro tambah ndodrakeh menungso lali marang kulawarga. Sedulur dadi wong liya dadi sedulur, tangga teko diwenehi sedulur sing teko diutangi. Goro-goro ngancik jaman talang. Para kawula padha ambangun desa munggahe praja tumuju marang negara adil lan makmur kang den dasari Pancasila. Mula Rama kalratri iki para kawula ing talang mahargya dina bersih desa amarga anggone panen matundha-tundha. Mula ratri iki dudu kabar kerusakan nanging kabar kebungan ketak katitik. Para petani sugih pari, para pedagang ngitung bathi, pegawai negeri tak dongakne mundhak gaji. Ora mokal mengikis pakan nanggap seniman-seniwati utamane seni tradisi mula sumangga kula aturi mirsani ngantos sak rampunge. Ning yen ora gelem nonton dene mung arep turu wae tak dongak-dongakke ditambah ana anake. Sirep punang goro-goro dirgohayu desa talangku dirgohayu Indonesiaku sekali merdeka tetap merdeka Allahumma. Yeah.
madane ngales keprangkul satro biyu bagusé kaya dewa darat. Tak takoni sore butuh tejo-tejo sore sengono tejo nengar katon ngarep nih untuk bekas kawinan mukus ngakuang ngakuang nanti dongko semua praciko panengapan dua ratin Narajuna para setiap pun tuan ngalas orang sanda tak takon tiak minggiro bakal tak angguliwat orang baru kamar kenteng orang nuwaran-waran jandoro kuning das butuh pateng cepopok tak samparan tak sandung rambut munggubet podot setakon dusung tak pakas curiko babo babar popo ini marang aku opo kang tak beten di marang batamu lipe pengen tak murang sang putu jebol dadamu kos wonten ing dusun Talang mriki lah kunduripun mustika joli tangan nggih mustikaning sandang tuwin tedha kala wau mugi-mugi anyembuh dumateng kayuwanan tuwin katentreman ugi kamulyanipun tumrap kula wangsa agung ing Talang mriki keparenga kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu wonten lepatipun kula sarincang boten langkung kula namung nyuwun agunging samudra wangsami.